Lanjut. Ampun. Demang-demang. Diapit Kanjeng Wira Permonda. Awas saja Maju. dengan diapit. Tolong. Ampun. Oke, para Demang, selamatkan rakyat Dermayu. Aja sampai rakyat Dermayu jadi korban. Ayo, maju, Wong Sumedang. Oh, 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 oh. Wong Sumedang aja mundur, terus maju. Maju. Maju, Maju. maju. Gunakan silat-silat Sumedang. Kembang burung, kembang tanjung, kembang bolen. Rakyat Dermayu kongkon mundur. Kembang bangau. Maju, maju. Maju sia. Ayang nyaho keberanian sia. Goblok. Maju. Ayo, maju. Selamatkan rakyat Dermayu, para Demang. Ada kita lurung berlindung. Maju. Sampean wis tua, minggir. Minggir mana, minggir. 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 Nyerang pasukan-pasukan Sumedang mus nyerang. Minggir. Maju, maju. Elat dalam Wong Sumedang wis mulai nyerani kota Karayi. Ayo, rakyat Dermayu kongkon berlindung ning pinggir Kali Cimanuk. Lurut dalannya keselamatan. Minggir, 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 minggir. Demang Sindang. Aja Melayu sirah Sindang. Ayo, dadung abuk tumandang Sindang. Terus maju. Dadung abuk. Apa? Yen estu wong sakti mandraguna sirah gelatinan. Gelatinan. Wah, blekokan juang sirah pasekan. Aduh. Ayo Wong Sumedang aja mundur terus. Terus maju. Ayo. Tombak cucukan bandring lewang. Gempur Wong Dermayu. Kikis Wong Dermayu.
Ayo terus maju. Rakyat diatur sebagian sampai mati. Hei, Rakyat demi keselamatan. pasekan siatong lompat pasekan. Paihan ko aing sia. Mundur. Cilaka Rai. Lamun kita terus-terusan dihadapi. Sebab sing dihadapi dudu musuh. Sing maju ke gedung penganjang. Sira ngumpul ning kene Glembo. Nggih Kakang. Dudu sira perang karo wong Dermayu. Pangestu. Kenang apa sira ngumpul ning kene? Hah? Aja ke bacot sira ki. Kayak dulu prajurit Sumedang. Kumis mah caprang-caprang. Awak mah gede-gede. Kucira sira. Sama. Sing narik pasukan Sumedang ngomong mundur, ha? Kula Kakang. Nawa sira. Mati mati sira. Punten Kakang. Ngomong sira kayak soldat yang ngarepane pemimpin. Muni sanggup nyerah wong Dermayu. Kelawan keadaan sira ente. Gampang ngomong, susah kerjane. Apa alasannya sira, ha? Dudu bae kula wedi mati Kakang. Ananging kula sing tak wedeni ke gedung penganjang kayak dene Wira Permoda Kakang. Sing maju ning ajange perang Wira Permoda. Pangestu Kakang. Bocah penganjang. Leres. Ayam buar Wira Permoda mah. Lah, sampeyan nembe. Aja maning sira. Isun dadung ngabu kebeli mampu. Lamun iya Wira Permoda sesepuh penganjang sing maju ning ajange perang. Mung isun takon karo sira. Mangga. Hari jaket Cikone ngendi kini? Aduh, cilaka Kakang. Cilaka priwen. Jaga Cikoneng. Tak pengganing isun orang gelem Kakang. Malah dheweke malah maju ning Dermayu Kakang. Cikoneng terus maju nyerang pendopo Dermayu. Leres Kakang. Wah ya cilaka bakal makan maglembo. Materaran jaket Cikoneng itu bocah nom. Hanya sekedar dua keberanian. Tapi taktik perang maturung duwe. Wan sing tak khawatirin kula Kakang. Aja-aja jaket Cikoneng dari korban konyol kenang Wira Permoda. Aduh, nggih Kakang. Tapi ingat makanan ya. Priben. Najana jaket Cikoneng durung ketemu karo sira Demang sing Sumedang. Nggih. Hayo, sira balik ning Sumedang. Mundi Kakang. Terus ngerangsak Mang Dermayu. Mau gawas. Isun arep ngupai amanat karo sira. Mangga. Perangai sira sing teliti lan hati-hati. Nggih. Ya, aja dianggap wong Sumedang iki kalah. Heeh. Arep tak sumbari wong Dermayu Rai. Mangga Kakang. Paingan Wira Permoda sesepuh Dermayu bocah penganjang. Wiwit pengen mula sira. Lah kebosen-bosene abas. Wira Permoda wong Dermayu aja dianggap wong Sumedang iki kalah. Satu saat pengen isu ngaku kalah pada waktu penggeseran patok merupakan salah sewijinya mas kawin tapi lebakin wong Sumedang patokna jagoan maning kabeh pasukan sing Sumedang lenger bonggan ya ora lanang ora wadon ora bocah ora wong gede pengakuannya wong Dermayu kita bunuh mati. Nggih Kakang. Ayo konon ya Glembo Kula. ditandangi nang bentrong Suramenang. Mangga Kakang. Hati-hati ya. Nenek. Bok, Kula. kok isun arep nyampe akan ngomong Mangga. ning Yayu Endang Kasemaran. Kongkon laporaken ning wong tuane Kakang Ki Dalang Wayang Koncar. Sampeane. Bahwasane Cikoneng sing lagi maju terus ning Dermayu. Nggih. Yayu Endang Kasemaran ngaturaken dangdang muli kuntul sampai naning Kakang Ki Dalang Wayang Koncar. Tandang yanang ya. Para kolmak Sumedang. Patut kanggo barometer kita ya. Patut kanggo contoh kula semono ajang pengelanya. Lali keningan noko hati sing hormati
Kang bewok sing duwe sumber buah sami bayari samponane selawase lajan dilalikan nok yati minangka sing mirengaken sareng Kang Jehoy Kedhi wong Tragasari Kang Banyari Papai Budi minangkane serat Mas Darki Mayane Mimi Wiwine Kade Mimi Wiwin si mirengaken Mama Budi wong sepuke wong celeng sering Papai Dinar Papai Dinar Kang Bayari Pustian putra saking larangan sareng mimina naik Kedhi ora bakal disrawase mamae nandhe Kedhi Antun hormati sambat-sambate kaya gerayan adolah kelawan pati sarang Papa Birine Papa Biri Ibu Wiwit kami dengar takdir kang ora kena dipungkir kadang kang ora kena dipompan nok septi kang mirengaken nok macuwe sing bayari wong kang emanan sayang nok roh hati sareng Kang bewok sing duwe sumber buah sing bayari Bos Dian putra sing larangan sareng mimina naik Kedhi emanan sayang. Ya Allah, Kakang Kidalang Koncar. Ari endang kasmaran dilawani, keringet bebotoran belani sing dadi keponakan, yaiku Kacung Jaka Cikoneng. Sing waktu kien lagi nganakaken peperangan kelawan wong Dermayu. Lali kelingan hamba lawas Postian putra sareng miminana Ari sing dadi wong tuane kaya dene Kakang Kidalang Koncar, kaya wong wis ora ngaduweni tanggung jawab, wis ora ngaduweni perasaan, wis ora mikirin ning duniawi. Dilawani mecekang meceki ning sepinggiring kali Cigalaga. Apa sih ora kerasa sampean Kang? Patrawi sararawe kuning kembange nok yati sing ayu dewe sampun disawase. Endang kasmaran iki Kang. Adi sampean tangnya dingin sampean pudara dingin tetapane tirakate Kang. Endang kasmaran arep ngaturaken tiwas ning sampean
Cikoneng kang lagi nyerang wong Dermayu. Bukat kewalahan. Jaluk bantuan sampean Kakang. Kang. Tambalanya was tadi kelingan nokro hati sing ditambangi kang bewok sing duwe sumber buah maka ngur mangati Kang. Kang. Kakang. Kakang ki dalang koncar kuan arwai beli anambekane beli si kuno. Nganti ora obah ora osik. Manik kusut temen si sampean ku Kang. Kang tangnya dingin Kakang sedelat Kang. mama lurasi keding saking larangan dewek kang bayari sarang mama ibu dia keding kang mirengaken mimi wiwin keding sing nyakseni nok maco kang paling maya Ya Allah sampeanku ya tegugah nganti ora obah ora osik. Tapi endang kasmaran ora putus asa Kang. Kelawan cara apa bae pendeke sampean kudu tangi ning bengikin. Tegugah pendeke makang ning endang kasmaran. Endang kasmaran nganggo ilmu gugah sampean lamun sampean beli gelem tangi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya. Bener-bener sampean ku ya Kang. Mancing-mancing emosine endang kasmaran. Kader kongkon tangi bae sampean mani angel pisan. Ya Allah, Kakang di dalam kencan. Gawe kangelan temen sampean ku Kakang. Tapi endang kasmaran ora putus asa Kang. Masih anak ajian sing pamungkas. Si Maranggadewa. Keterlaluan sampean ku Kang.
Kayo wong uslah keperasaan uslah kambekane digugah nganti ora ya ora mbu. Nganti ora ora osik. Masya Allah, Kakang Dalang Koncan. Wis sari sampean wis tegel maka ngajak tangi-tangi. Wis menang sekalian kanggo nambah kali Cigalaga. Kader gak endang kasmaran mah minangka bibi Cikoneng. Umpama Cikoneng mati paling ya keilangan dedek. Tapi lamun sampean sing dadi wong tuane kehilangan lalasan Kang. Los temen sama Cikoneng arep mati arep urip anake sapa. Saja tangi-tangi. Lamun tangi awas. Balik maning bae apa sih aisunku? Percuma. Durung. Astagfirullahaladzim. Masih bisa istighfar wong. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Masih bisa nyebut. Bawa rasa sayup-sayup lirika dia maruta mandra suara alon bocah wadon nanging beli samar kaya suarane Adinisun tapi ningin dia Raye endang kasmaran sira duduk kunku Duduk. Ci sing bener Widadari kini mudun sing kendal growo ngarep nuwak sampean. Angger bae ilok lelucot karo sedulur tua Raye sira anak gawe apa teka ning seping giring kali Cigalaga enak si kakang lagi ngelakoni mujabrata sehingga seliramu nganti kaya wong gawa rodaning nafsu kang ora kabendung. Kula kerep ngaturaken tiwas nih sampeanku Kang. Tiwas Belai anak sampeanku. sing dadi penyebab sehingga awakmu matur dening isun ngandika tiwas apa penyebabnya? Jaka Cikoneng Kang. Cikoneng Cikoneng nyerang wong Dermayu. lantarane apa Cikoneng tekaning Dermayu? Nggugat tanah. Nggugat tanah hai wong Sumedang sing bengen pernah ditipu nih wong Dermayu Kakang. Gugat tanah milik wong Sumedang sing wis keduwe ning wong Dermayu. Ya bengen sing ponakane sampean Casmita ketipu ning banci Dermayu. Arep dijaluk Arepan digugat, arepan dijaluk maning ning anak sampean Cikoneng. singawit batas Jati 7 tekang Legok Lelea sampai tekang Cikawung Ya, Kandang Haur sampai tekang Sewo iku kan merupakan sukatrimane wong rumah tangga antara alo keponakanmu Casmita kelawan yaiku bocah Dermayu kang jejuluk Endang Permodani ya Ciptawati Torayu. ya tapi kan ora rumrah Kakang. Mas kawin kuwenku ora sah. Apa mulane sing ngomong ora sah? Karena sing dikawin ku wadon palsu. Ponakan sampean demen soten disangkane Ciptawati wadon asli. Tempo wis dikawin, wis tanda tangan nyerahaken tanah. Ternyata apa? Nipu wong Dermayu. Aja nyalai wong Dermayu Buktine Rai. salah sing salah siapa dudu wong Dermayu ku? Menilai sesuatu aja kelawan nafsu Rai. Deduga kira-kira yen ora bener iku nyata sira aja terpengaruh ning pihak-pihak kang sengaja memecah belakan antara seliramu kelawan pihak sejen Rai. Werua singaran Casmita alo keponakanmu
wis weruh arep kawin karo wong Demak. Kenang apa ning perapatan Jati 7 ndeleng ayune ronggeng ketuk telu dadak kepikat atine sehingga gagaleng kawin kelawan putri Demak sing dikawin Endang Permodania Ciptawati sehingga sampai sing dadi mas kawin pindah patok. Ya sing tak sebutaken berisi kakang mau berarti jelas yen Ciptawati arep berupa apa berarti kun dudu kesalahane wong Dermayu tapi kesalahane kecerobohane alo keponakanmu Rai. Aduh hari sampean priwen ya. Hari sing dadi anak mah panas pikirane. Isin wirang hari sing dadi wong tua ning lemah bae ku sampean wis beli wanita ngadepi wong Dermayune ku. Rai, mulane si kakang ado saking keramaian. Si kakang emong ning tengah-tengah hinggar bingaring menusa sing saling rebut fitnah, rebut unggul, rebut bener. Sing akhire tanpa disadari akeh kang dadi korban akibat tingkah lan lakuning manusia. Lebagian Rai, si kakang emong melibatkan diri, usia si kakang cukup lanjut, si kakang bengen lagi nom, sanalika lagi laris dari dalang wayang, si kakang sering menyalahgunakan, sering si kakang nyalai aturan, sehingga mungkin dosa-dosa si kakang yang ditumpuk ke dening gunung Himalaya, orang nusul ke dening dosa si kakang Rai. Lebagian Rai arep sapa sing benahi yen ora diri nisun sebab sesuai kelawan sing darani dalang daliku dalilangiku langgeng kira-kira ngedalaken piwulang kang bagus yen ngupai didikan kang bagus aja mung bisa ngomong ora bisa nganggo. Lebagian Rai si kakang aja sampai artinya mengulang kembali masa-masa nome si kakang Rai. Nah lebakin sampean bisa ngomong sampean tapi ora bisa ngerjakakenane. Sampean gadangnya beli keduhung, gadangnya beli geton, keduhung ning lebanti Rai. Ya kehilangan jakat Cikoneng ku beli keduhung beli. Dua lehes laki ngomong ki beneran ta. Kuna bukan sampean wis ora mikirin ning masalah duniawi. Bukan sampean wis mikiri akhirat baik, wis los tutup bae tapane. Endah Cikoneng marep mati arep urip kana ning Dermayu. Tadi bener Cikoneng tandang rayang ning Dermayu. Masya Allah endang ka Semarang ngomong sing mau ku dianggep apa nih sampean kok? Kun ku atas dasar dorongan sapa lagi. Dua inisiatif dewek, pikiran dewek panas ngerongokaken ceritane bengen yen pamane Casmita ditipu ning Dermayu ngerahaken pasukan Sumedang kun. Cikoneng. Saiki Cikoneng ini ngendi Rai jar dek mah. Ia mikiri anak. Jaka Cikoneng berarti kurang ajar ngancam. Wani sampai nak karo Dermayu. Tapi inget isun pada bebela dudu karo Casmita. Tapi bebela nisun bebela ning rakyat Sumedang kang ora duwe salah. Bebela marang anak isun kang masih ora weruh lor kidul tapi sok belajar weruh ning tentang keramaian yang jagat. Kun mas sampean arepan beli belani Casmita ya los, tapi anak sampean kang butuh bantuan. Aja watir Rai. Isun bagian kewilang wis tua dangklak, wis oli umur, tapi tetap semangat kepahlawanan isun tetap tumbuh Rai. Aja sombong kang, apa sarapan gua andalan? Apa sira beli kelingan? Yen kakang masih dia pusaka najan alaning rupa capit dalung. Eman-eman kang. Dudu mung sekedar bisa nyutik geni. Yen wis tak rapala kening si kakang kekuatan capit dalung kaya luar biasa Rai. Durungana tandinge ning Sumedang. Tapi capit dalungnya sampean kuku wis ngempleh kayak konen dari masih kuat. Aja sembarangan Rai. Semboyan si kakang lir kadia ambakarna adine Rahwana kang pernah tapaning gunung Gokarna rikala digugah kongkon maju perang karo Sri Rama. Najan waktu sanalika
sedulur-sedulur Rahwana laka kang gelem bebela termasuk Gunawan Bibiksana majune Ambakarna najan dikutuk ning dewa tangan lan sikile kabeh pada tugel akibat pebela ning Rahwana tapi tetap isun semboyane bela karo anak bela orang Sumedang. Bagus. Tapi ingat ya, mengko yen si Kakang wis ninggalaken sira, pisah karo sira gawan macane si Kakang ya. Macan. Ya tunggang anak. Sampai gawa-gawa macan. Ya. Kurang ajar. Gawa dewek pe Kakang ah. Wira Permoda beli bosen-bosen siraki ya. Patokane ya siraki selalu nuan-nuani. Aja musuhi bocah wingi sore Permoda ki dalang wayang koncar kang bakal tumandang ning palagan Wira Permoda sambatkan ya. Iya. Sing hati-hati Kang ning Dermayu. Hanapa maning? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Siraki priwen jare kon maju perang. Masih undang-undang baik. Wis tekangen di sampean ngilange mau. Perbatasan Dermayu Sumedang isu. Ku sih masih krungu bae. Ya si Kakang kan duen ajian Sabta Pangrengu rai. Kula mah beli beluk sampean ku dongol Kang, sun sing hati-hati ndongol maning. Beli ngundang. Beli. Aduh. Kang. Macan tuntun los gas. Ora rai. Iwan ning rekata sang putrane sun tandangi rawe. Iya. Waduh. Kakang Ki Dalang Koncar melesat laksana kilat tumekaning Dermayu. Sing hati-hati ya Kang. Anteng mau bukan krungu tuh dibalik maning. Anu nama eling-eling mantan dalang. Bagian dalang wayangnya wis beli payu kenang wis tua. Tapi sing arane ilmu. Jare badudika mapitung turunan mati masa hilanga. Endang kasaranar balik baik ning Sumedang. Sedurunge balik karepan ngormati Bos Dian Putra. Kanggo ngormati calon tuan rumah. Dul. Wong Pelawangan lah kabong emang umah. Mas Raja Biayu Kasni jadi calon tuan rumah sing Pelawangan. Bos Langan Budaya kanggo Bos Dian Putra nih Mama Lura Seli kanggo Miminayi Miminasi minangka Ronggeng Beken Kang Bewok Papai Budi minangka Kang Darkiman kanggo Mama Ina Bos Telur saking Duku Mama Ina kanggo Kang Jo sing duwe wilayah kanggo Nok Yatine Keding kanggo Nok Septi Nok Macoe Keding jaluk lagu aja keblangsak apa kini nembangnya Yan langkah musik ya sayang pada jalukan laguku menang habis yang penting muni wis palang demen sampean yen beli galakon bisa edan tulung kakang ngajang ingkari Kang Jo Nok Yati kula demene beli bisa mari duwe kemak lan jampi apa Nok Septi saya sampai kula ora berdaya Nok Septi Bos Dian Putra ajang ingkari Papai Budi Kang Darkiman kula demone ora bisa mari
wayang temen yen kula ora laksana Kang Je onok yati sayang beli sidak kawin karo pilihan jiwa wedang putih dibuang tengah welukon bos Dian putra sayang suka mati tenimbang ora kelakon wis ke palang demen sampean bos Dian putra dalan sampai kula ora berdaya KBP gak bos Dian putra aja ngingkari kula demene beli bisa mari wayang temen yen kula ora laksana nok septi beli sidak kawin karo pilihan jiwa wedang putih dibuang tengah welukon Kang Suwarna sayang suka mati tenimbang ora kelakon disenggol dingin kanggo Mas Raja Biayu Kasni salon tuan rumah saking Plawangan di paidalan kanggo Mama Lurah Seli singawan mendibae Mama Lurah Seli kanggo Miminayi Miminasi bos mebel sareng Kang Suwarna sing duwe Indra Putra Sapni kanggo Papae Budi Kang Darkiman wong celeng setugel wong arahan setugel Kanggo Miminana Mama ku cilik wis ke palang demen sampean mamaku cilik sayang yen beli kelakon bisa edan Mama Lurah Seli tulung mamaku cilik aja ngingkari kula demene beli bisa mari aduwe kemak lancampi apa Kang Je onok yatinok septi sampai kula ora berdaya bos Dian putra tolong mamaku cilik aja ngingkari bos Dian putra sayang kula gemene beli bisa mari wayang temen yen kula ora laksana Miminayi Kang Suwarna beli sidak kawin karo pilihan jiwa wedang putih dibuang ngawelukon mamaku cilik sayang suka mati nokina ora kelakon mamaku cilik sayang mama kuwu cilik duwe kemat apa mamaku cilik nokina sampai mamaku cilik kula ora berdaya jadi pilih isi 2.000 mama kuwu cilik aja ngingkari mama kuwu cilik sayang tobat mama kuwu cilik sing paling sayang mama kuwu cilik nok ina aduh kemat
jampine apa mamaku cilik nokina saya sampai mamaku cilik pula ora berdaya mamaku cilik nokina mamaku cilik sing paling eman mamaku cilik nokina mamaku cilik nokina saya suhun mamaku cilik kakang Endang Kasmaran arep bantu sing kaduan aja ketambuhan Kang Endang Kasmaran bakal mulih ning Sumedang Sinjang kirut sejati neng wayang jajar gunung pinayung sempai ngalimbean ngayu saparan pengen kenal angin abite Postian putra sareng miminane geding minangkane sing ngormati sareng nokro hapya keding sinirayakan Kang Bewok sing duwe sumber buah sareng bos Teddy keding bos Teddy bos biliar dewe kantun hormati nokina mamaku cilik keding nokina sing ditembang mamaku cilik sing bayari sareng bundero si keding kami reyengaken ora bakal lali selawase bundero sing merengaken sareng nok maco nok sepi keding Mamai Budi minangka sareng mime wiwin sing bayang arine jempualas jempune kuning wis basma kolane katemane Bos Dian Putra olahraga dewek sareng miminanan sing bayarine Mas Ino minangkane sing hormati Bos Chandra Wijaya Dewe Mas Yadi sareng Bos Nepi ya keding Mas Yadi minangkane sing bayari Bos Nepi keding minangkane kamerakan ora lali Bunda Ros sing bayarine no kayu dilewati yen arep lalungan mbo arep medan kudu ana sing baturi ana sareng nokina sing ditembangi mamaku cilik nokina sing mirengaken Adia weruning nok ayu nilowati dermayu pada saat saiki keadaannya lagi orang aman akeh rakyat sing pada dadi korban akibat peperangane wong Sumedang lawan wong Dermayu mamaku cilik sering nokina keding Mas Nadia keding Bos Nepi sing bayari ora bakal lali dalam kawitan gawe lantaran Premoda
sing kire rakyat dermayu ning waktu kian suarane ngangot ciat maratan jagat Kang Mas Wira Pramoda lera korban jiwa kelawan raga sampai harga diri Kang Mas Wira Roda diserahna demi bumi dermayu sampai Kang Mas Wira Pramoda dadi Sri Kandi atau dadi ngaturaken matur kesuwun sangat miminana matur kesuwun singaran berjuang no. Ora lepas kelawan pengorbanan saujare kandhane wong tua sapa wonge kang gelem nglakoni blenak pasti bakal ketemu kelawan enak no. takdir kang ora kena dipungkir kadang kang ora kena dipungpang nok ina mamaku cilik maka ngormati jare slogane wong pinter ngomong kayak apa Bi? senajan wangine kembang kang ana ning taman tapi beli nusul wangine jasane para paklawan Bener omongane sampean. benjang lamun wis langka umur Iya pasti dikenang ning anak putu bener teman omongan. sampun lali pamai budi Mas Darki Mandiri wong arahan sesuga wong celeng setuga dudu ning lakine senok bae Nah apa Bi? senajan bibi kan termasuk pembantu kan melu pahlawan Oh iya? besok lamun bibi laka umur pasti dikenang ning anak putu dermayu no. Insya Allah Bi. Karena senajana sampean bujang tapi melu berjuang. Mas Nadi minangkane sing hormati sareng bos nepi keding minangkane sing bayari ning waktune dina-dina kang becik Iya. ning wulan-wulan kang bersejarah pasti kuburane bibi besuke didongakaken no. Terus piye? Ai ya semono bae jare kasingaran manusa apa nandure no. Ya nandur becik pasti cukul kelawan kebecikan. Iya. Nokyati sareng Kang Jehoy keding sing bayari wong telaga sarya keding bodai rose keding Jare wong tuane bibi nyanyem ngomong ya no. Lamonan macan mati pasti ninggalaken belang Gajah mati, ninggalaken gading manusia mati. ya bakal kepancak meninggalkan utang no. Manusia mati ninggalaken amal kelawan perbuatan. No. Nuh. Nah apa sih ya bibi sing awit sore awake gemeter bae. Ai bokat Milowati mah Milowati dewek sing atine deg-degan bae. Tole biasane bakate wis tengah wengi kaya kenen kuno. Priwe. Bibiku wis turu lali. Tapi sekian Kenang apa tak kadangaken bibiku beli gelem turu ya. gemeter bae ya Bi. Bayangane kuno kakatonen bae karo kekasih. Subhanallah sampean lagi deg-degan apa Bi? Hari kudu kanda mano. Bok candi wongen disapa arah. Demenane bibi. Iya. Lamonan beli salah jumlahe ning wulan kiyen bibi ki duwe 5 no. Ya Allah akan Bi demenane sampean kune kanggo ning ngendi-endi kuno.